kangka dulu iso apa iki kepaksa kok iso ingko teko tengah yo wis blerek wong suarane kaya ngene kok ra roncen me lati ora iki lho sing ngene iki lho bos tek ana dadi dangdut ora apa-apa masa malah masa Allah oh, yeah. Masa malah lho masa Allah maliloka to among dadi impen papuntone pantas diku lai sik dhuwur Mbak Teki jenengan iki. Lho. Dhuwur jenengan no, Mas. Dhuwur. Aku mesti langsung dilocor yong medune ora dilocor sake senenge monggo lakai bos mrene Hey!